Karo sikilmu angkung sedine lho. Sembujur do ora ini lho. Ngebagokno ngisoranmu iki. Iki lho. Ah, Agung wis, Gung. Iki wis pancing digiret. Kosek ta. Oh, apa ya, Gung? Rek. Untuk apa iki? Tenan. Emping. Oh, mek kebon tok dapat oli samping hebat ini. Kayak kucing motor rambutnya maklum ya. Ikan teri. Tadi rebon malah dapat teri. Malah utangku iki lho. So kabeh. Pak. Iki Mas mbok. Dapat rebon ya. Ora, ora